jam sing apa to? Gitu. Mbok ngingok tekmu dhewe kono. Nek jame Mimin ki anggere jam 12 ki mesti metu plecine tenang. Atin Ngapa? mental. Ya ben. Oh. Iya, men karaktere dhewe-dhewe kok. Karakter tidak lambene digawe Kok nek Mbak Tatin ra trimo padune lho Kingko. Aku gini rasane tidak ngene ra apa. Lah kon piye? Dhewe marake mengundang. Jadi kowe Mengundang kena apa? kena ngene nolek nek kowe. Oh. Lah untumu rada maju kok kota ngono ki. Ora maju. Lah. Offset. Untung kok offset. Keduren kah Mas Geter? Nganggo kah? Aduh, Dut. Alah. Mbok geduren ta Mas Geter? Geduren kah Mas Geter? Ya ben Kok sak kalimat kah kuwi lho sing marah. karakter iki pancen wis kemayu gedurun kah? Apa aku tidak penerpon? Tatin iki asine basa Indonesia ki ya urung bener. Wong tau disapa karo pemirsa apa penggemar ki. Mbak Tatin, bagaimana? Tidak bagai-bagai. Tidak bagai-bagai. Tidak Pak. Iki jane jenenge apa ta iki? Kinanti apa? Joko Lolo. Kinanti apa? Joko Lolo. Oh, Kinanti Joko Lola. Iya. Lah ngapa? Ora apa-apa minta kon kok ora. Lah Arep muni kenapa? Kenapa? Iya. Iki mau Kinanti apa jenenge? Joko Lola. Oh, Joko Lola. Kenapa?